diaturi Rara Suli kapilut nggih sinareng setya laras aja nangis lho malah ya Pak ayo Bapak mergawe Bapak nek rasa-rasake sedih sajroning atiku. Monggo nalika semono nggonku jengkar saka negara Spanyol. Aku numpak balon satemah balon pecah. Pecahing balon tumibane leladan pati. Nganti aku dinakwa luput karo Kanjeng Bupati Wasis Jayakusuma. Nanging aku nalika semono darbe katresnan sing kena dinarani Rara Suli. Oh, Suli, aku sing teko Suli. Kakang Baron Skep Kowe lagi ngopo Suli? Kakang Suli ning kene Kakang Suli ning walik, Kok ya liru anake. dayange to Kakang Masa lunga lagi pirang dina kok wis lali karo garwane to Kakang Tapi Suli nak iku ah. Sing iki lho Kakang Iya. Piye Kakang Kowe lagi ngopo wae Suli? Lagi wae sawetara nggonku oncat saka negara Spanyol. Nanging tansah gawang-gawang rasane atiku. Apa sing kok rasake Suli? Aku kangen sliramu Kakang Iya. Aku yen bengi ora bisa turu ngono Kakang Ora bisa turu. Pikiran rasane ora kepenak ngono Kakang Terus Aku ngimpi sing ala Kakang kowe ngipi apa Suli? Pirang-pirang bengi iki aku ngimpi rumangsaku iku lelomban ana ing tengahing samudra numpak baita Kakang. Nanging Kakang, baitane kerep. Baita karo. Heeh, kedadak iku ana wong tuwa sing nulungi aku. Nanging sliramu ketulung Kakang. Nanging ora aku katut kali Suli. Oh, Suli. Ora sah digagas. Kabeh mono kembange wong turu Suli. Wong wae kowe tak sawang. Saben wayahe sare kowe gak kersa sare. Wayahe mangan kowe gak kersa mangan apa sih kok rasake Suli? Kakang, pancen pindir kandamu Kakang. Coba sawangan aku saiki kuru. Ya, kurkan daging. Ora Kakang, pancen aku saiki kuru. Ya kur